Lagi ceritanya aku wingi lagi nemu konco anyar guys, dek micet, Zahra ngejaki joli-jolan pap, jarene ganteng guys, iso ae Zahra iki, tak jak VC disik, kudu Zahra sing metu, malah zembut, jan ruwet-ruwet arek sitok iki, kurang penggawean dobol anjen, marahi kecewa. Halo dulur-dulur, kembali lagi di Cocot Walasing 151, guys, selalu admin ingatkan bagi senonon video iki, ojo lali sabrek, like, lan komen aja admin semangat bercocot ria terus. Karena sabrekmu semangatku. Dinas itu tidak perlu. Pacaran dan seragam nomor 1. Dikira original tiba no KW. Mbak-mbak perawat menangis melihat ini. Sudahi kuliahmu, mari trading bersamaku, guys. Ya iki sing diarani trader profesional. Mecangkruk-cangkruk ingai-ingi untuk $1000. Dadi cinta-cinta belakangan, lur. Rewel garek ditransfer auto naksir. Wis, tak konsentrasi sik, lur. Kate trading iki. Si. Lho. Ono artis, guys. Mbak Mia, sampe sing main sinetron to? Karo Jepri Nicole to? Iya iki bener, jenenge Mbak Mia Kurniati. Malah cilike sampean saiki. Info diete, Mbak. Lah iki ceritane lagi menangkap sarang tawon ya, guys, guna menciptakan ketentraman dunia akhirat. Soale wedi tawone mengentup manuk, marai wapat, malah oleng, auto minggat, guys, omahe didol. Hus! Brebeki kopeng ae. Isu-isu malah rame ae kucing iki. Piye rasane kaget? Enak to? Enak to? Iki tesi mau benteng tak kasi sih, celeduk-celeduk marai bokong ngapal ae. Wangel iki. Aku tak mundur wis timbang loro ati. Info saweran lur, malam minggu ono dangdutan dek kampung. Mumpung bojo ora melok, dadi happy-happy dhisik mumpung mari bayaran. Los guys, sampai duwe entek. Gak apa-apa mangan karak, sing penting demi ayang. Wis cukup nyawere, kembali ngarit. Ojo lali sarapan lur. Prai-prai ngene iki enake sarapan jangan sandal, guys. Wae rasa stroberi. Panganan iki meningkatkan IQ.